Kita akan memasuki penampilan yang ketiga yang mengisahkan calon arang, di mana ia adalah legenda tentang seorang janda sakti dari desa Girang yang murka karena putrinya. Ratna menggali sulit mendapatkan jodoh akibat masyarakat takut pada ilmu hitamnya. Dalam kemarahannya, ia menyebarkan wabah penyakit ke berbagai desa. Namun, kekuatannya akhirnya berhasil dihentikan oleh Empu Barada melalui strategi pernikahan antara muridnya Bahula dengan Ratna Manggali. Mari kita saksikan penampilan dari kelas 12C dengan judul Calon Arang. Selamat menyaksikan. Pagi itu, desa dipenuhi suasana ceria. Warga tampak sibuk beraktivitas dengan senyum dan tawa yang menghiasi setiap sudutnya. Tiba-tiba, kepala desa muncul dan menyampaikan pidato disambut antusias serta tepuk tangan meriah dari seluruh warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu warga desa ingkang kula hormati, kula badhe tanglet sekedhik. Kita kepingin desa kita maju lan makmur, napa mboten? Lan menawi wargane rukun lan tentrem, gesang dados ayem, langkung ayam bener Bapak Ibu. Menawi lingkungan resik lan endah, desa dados langkung nyaman. Setuju Bapak Ibu? Mula saking menika, ayo padha njaga kerukunan, gotong royong, saling ngajeni. Menawi kita sami-sami peduli, insya Allah desa kita dados desa ingkang makmur, tentrem, endah lan damai. Sepakat Bapak Ibu? Ya pun, kalau tak lanjutkan kantor desa Remian. Assalamualaikum. Ing kesepene pertapaan, Empu Barada ngutus Bahula, murid sing paling dipercaya. Bahula, kowe kudu bisa njupuk lontar sing dadi pusat kekuatane calon arang. Lak nopo carane Guru? Ilingo, ana siji kelemahane calon arang. Inggih Guru. Kawula badhe nggawa lontar menika khatib panjenengan. Sing wengi, sing awan, sing teteng lan sing padhang. Kabeh kudu dirampungno. Saiki kudu saiki calon arang. Alkisah ing sawijining jaman ing Kraton Kediri ana sawijining rondo aran Nyi Calon Arang. Calon Arang duweni anak wadon ayu rupane.
aran Ratna Manggali. Nanging Ratna Manggali kerep dikucilke. Bu, Ratna bosen. Ratna pingin duweni konco. Dok, Cah Ayu, murid-murid ibu kuwi apa duduk koncomu? Dek kuwi bosen ibu. Maksudnya Ratna, konco sing sak pantese konco. Ratna kepingin duwe konco. Nanging dheweke kabeh tansah mikirke Ratna. Para warga padha guneman lan padha kuwatir amarga bab Ratna Manggali sing ayune wis misuwur ing desa, nanging para warga padha wedi karo calon arang. Heh, kowe ngerti ora anak isi calon arang kuwi? Anake tukang sihir iku tah. Yen ora salah jenenge Ratna. Anake pancen ayu sih, nanging ibune kuwi lho si calon arang. Duh, amit-amit aku. Apa maneh wingi sepupuku ngomong yen dhek seneng karo Ratna. Yen ngono, langsung wae kowe jodohke karo wong liya. Wedi-wedi sepupumu kuwi kenapa-napa. Aduh, ibu-ibu, rame tenan rasan-rasane. Iki lagi ngomong ke opo to? Kuwi lho Pak, Ratna pasuryane ayu. Nanging sayang ibune medeni. Akeh wong sing wedi njupuk dheweke dadi bojo. Iya, Ratna kuwi ayu banget. Jujur wae, aku nganti kagum karo kayuane. Wes, kowe kabeh ora wedi to yen murid-muride calon arang krungu iso-iso sak desa kene akibate. Bener iku, kowe dhewe ngerti, Ratna iku anak kesayangane calon arang, membahayani. Gondol bajul-jul kemelengan, nyunggi-nyunggi wakul kemelengan, wakul glintang sekone dadi selatan, wakul glintang sekone dadi selatan. Cang bincang dolanan yuk. Kono ya Cang sing dadi. Hah? Aku? Ya wis, gak popo. Tak hitung ya. 7, 8, 9, 10. Aku goleki ya. Mesti kowe kabeh padha ketok. Pantes gara-gara kowe rusak kabeh suasanane. Lu ngakono kowe? Kanggo desa padha karo ibumu. Kowe tenang wae anakku. Ibu bakal gawe dheweke kabeh nampa akibate. Ora pantes tenan yen anakku diperlakokake koyo ngene. Ora kaya esuk-esuk biasane ing desa kira. Esuk iki swara keributan warga padha gemuruh.
mabur bebas lan gantung ing langite desa. Pak, tolong ngono aku. Aduh, raiku, Pak. Menapa iki kok rame-rame? Loh, lah Pak Kades nandi? Sing metu kok sampean? Pak Kades sik gak ono. Pak Kades sik ono urusan di jopo. Waduh, Pak. Tolong Ya, awak apa ini, dewe, Pak? Pak. Awakku Panas, gatel-gatel. Aduh, Pak, Bu, tenang dhisik, tenang. Aku kok kaget. Golek ono solusine to, Pak. Wis sak desa iki sing kena. Nanging Pak, kok iso ana pagebluk kok ngene iki? Ora mung warga tok, tapi kebon, sumur, lan ternak uga padha kena. Bener, Pak. Wingi-wingi wae desa iki isih apik-apik ae. Aku iki mau menungso biasa, Pak, Bu. Aku ora ngerti sebabe. Apa mergo wingi awake dhewe padha ngomongake si Ratna karo ibuke si calon arang kuwi ya? Wah, bener kowe. Ojo-ojo calon arang sing gawe pakebluk iki. Raiku sing alus dadi rusak. Ya apa lek awak dhewe njaut tulung nang Bu Barada karo murite? Pagebluk sing digawa calon arang wis nyebar ing endi-endi. Asistene Pak Kades teka ing omahe Empu Barada. Gawe njaluk pitulungan marang Empu Barada. Ono apa? Kowe teko mrene. Kawula rawuh arep nyuwun pitulungane, Bu. Kanggo mungkasi calon arang sing wis nyebar pagebluk ing desa. Aku nduweni sawijining cara, yaiku kanthi nikahake Mpu Bahula karo Ratna Manggali, supaya bisa nyupuk lontar kesaktiane calon arang. Nanging apa Mpu Baula mboten keberatan? Ora, Pak. Kabeh iki demi masyarakat Girah. Pagebluk ing Desa Girah durung rampung. Ing kadohan, Ratna Manggali dhewean ndelok desa kanthi pasuryan murung. Niki ta Desa Girah. Nggih, niki Desa Girah. Panjenengan sinten? Aku Bahula. Rasa tresno kang sejati manggiya lestari hangidong tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu hamadangi saratri dadya kembange ati. Sopo kowe? Nuwun sewu, kenalke. Kula Bahula. Bahula. Kaya tau krungu sadurunge. Apa aku kenal karo kowe? Ora mungkin Nyi, iki pisanan aku ketemu Nyi kanthi langsung. Tenan tak? Ora mungkin aku goroh Nyi. Wis, gak usah dawa-dawa. Niatku teko mrene yaiku arep nglamar putrine panjenengan, Ratna Manggali. Nglamar anakku. Duwe nyali piro kowe nglamar putrine calon arang? Apa kowe wis tau ketemu karo dheweke? Durung, aku durung tau ketemu langsung karo dheweke. Kowe wis ketemu karo anakku. Bocah ayu kuwi ya putriku. Ratna Manggali. Wis tak kira saka mau. Kira, maksudmu apa? Aku kepingin takon Ratna.
Takon opo? Ana apa karo desa Girah? Wiwit wingi iki aku krasa yen desa iki ora apik-apik wae. Wargane padha nandang sengsara. Iku pagebluk penyakit. Apa kowe bisa nulungi aku kanggo nyingkirake pagebluk iki? Nanging Kanthi kuwi, kowe uga bisa ngowahi pandangane warga marang awakmu. Tulung bantu aku ya. Apa kowe ngerti sumber saka pagebluk iki? sumber kekuatane ibuku ana ing lontar Anugrah Dewi. Apa kowe bisa nggawa lontar kuwi marang aku? Dianggep wae nindakake kabecikan sadurunge awake dhewe nikah. Enggih, oleh. Sujono tuh wong ayu ngalem momring aku tak sawang hesemu nyambung sira jejantunging kalbu. Dino pernikahan akhire teko. Calon arang nyiapake pawiwahan kanthi rasa bunga. Dheweke ora sungkan ngundang warga desa Girah supaya padha rawuh. Kok iso-isone sih nikahane anake ing kahanan koyo ngene iki? Nanging opo kowe sadar pagebluk ing desa wis wiwit ilang. Kaya-kaya rencanane Mbok Barada wis kasil. Nanging Ratna bakal nikah karo sapa? Aku penasaran, sapa sih calon pengantin lanange? Nalika wong liya padha ngindar, dheweke malah mlebu ing sarang sengsara. Malah paling mau akal-akalan wae. Meneng. Kowe kabeh ora wedi ta? Saiki awake dhewe ana ndek wilayah calon arang. Salah omong titik ae iso mati awake dhewe. Ojo ono sing kelewatan. Aku pingin kabeh sempurna ing dina iki. Anakku kate rabi. Calon arang. Upacara pawiwahan wis diwiwiti. Ratna katon bungah ana ing sandinge ibune. Nanging dheweke kabeh terus natap pintu sing gorong kebuka. Kok durung teko-teko? Murid-muridku ana apa? Sak mestine pengantin lanang wis rawuh, nanging apa? Wani-wanine gawe putriku ngenteni. Ibu, mesti baula teko. Aku mung kudu ngenteni.
Wih, koyoke ana ing kate rabi tapi gak sida. Heh, apa kowe kabeh ora iso meneng? Calon arang lagi ngawasi awake dhewe. Ora iso. Iki wis kesuwen. Wani-wanine dheweke ngremehne anakku. Bahulah. Kowe kabeh ngenteni aku. Tekoku duduk kanggo nikah. Nanging kanggo mungkasi sengsara ing desa Girah amarga kowe kabeh. Suwe ora ketemu calon arang. Kowe. Oh, saiki aku ngerti. Kowe dalang ing balik kabeh iki yo. Lan kowe Bahula, murid kesayangane Empu Barada. Kekuatanku, Lontar kesaktianmu wis tak rusak. kok iso? Sial! Calon arang berubah. Dheweke kaya duduk menungso biasa. Nanging Empu Barada sing ngerti. Langsung ngeropek lontar kesaktian ing ngarepe calon arang. Calon arang gugur. Ibu. Ora ibu. Desa Girah bebas. Bebas. Sajroning aku isih urip. Dendame ibuku. Calon aran bakal terus mili ing getih lan nafasku. Kowe kabeh ora bakal tau bebas. Aku ora bakal lali kowe kabeh. Sak lawasu. Aku tahu duwe jeneng. Nanging kowe kabeh luwih milih iling sumpahku. Duduk tembangku. Wong-wong padha kandha. Aku sing gawa pagebluk. Padahal aku dudu dukun. Aku mau neruske nesu saka awak. Sing disuwek suarane sadurunge iso matur. Lan sing diobong luwih dhisik. Sadurunge sempet nulis ceritane dhewe. Ora ana sing gelem ngrungokke aku. Ceritaku saka cangkemku. Kowe kabeh kesusu nulis ulang aku ngangge getih lan geni. Kaya-kaya
kuwi tansah duwekmu kabeh. Nanging aku isih urip ing driji lanang lan wadon sing ora gelem meneng lan ing mripat bocah cilik sing wani takon, ngopo saben dukun kok mesti kereng? Biposta, solidaritas tanpa batas, tetap kompak sampai tuntas. Sekali lagi, beri tepuk tangan yang meriah. Luar biasa penampilan dari kelas 12C ini menghadirkan kisah tentang kemarahan dan dendam yang tidak dikendalikan dapat membawa penderitaan bagi banyak orang. Masalah sebaiknya dihadapi dengan kesabaran dan kebijaksanaan karena kecerdikan dan niat baik lebih ampuh daripada kekuatan yang disalahgunakan.